Slendange sutra kuning sing gawa Ica. Yes, cara aku jenom ngono kena nggih tombo. Yes. Siap. Wong nek lagi ngene iki guyu ya nyenengno ati. Perengut ya nyenengno ati. Lagi kukur-kukur ngono wae nyenenge ati. Eko Dwi Tri Catur Panca Sat Sapta Hasta Cup. Yo, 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 ya. Ha, hey. Ciro lu. Ngono ning jongono kawan sing ngetek puji uga sliramu enggal bali ya ya iki entuk dhuwit akeh bali yerino kalah kuwi mantan sang tak impipi yen to so Selendang sutra kuning dadi tombo siap sawise no tambani karo slendangmu sutra kuning yayi iso waras wiris waluya teman jati teman nirmala yayi muga-muga iso atut-rutut pendhong ini lan nintono amin pengantene loro maksudnya ra kuwe kok iso kuwe iku dadi nganten kowe yo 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 ayo ya ya iso iso sore-sore cah wayah sore ayo dong ning desa Kunir cah nonton tayuban ning dapete Pak Kaslan Pak Kaslan kuwi mantu putrane Estri entuk kakung ditantuk saka Semarang ngono cah kan serem rembulan
rasa lagi mangkat dalu ora kaya paribasan ora oh dinggo malah katone netron katon oh fanmu nang kene kae ayo ta. Lho lah. Yayan ora ono ketok iki Yayan iki. Gas. Jos. Ya. Dah, yo. Iso. Siti jas tak waya sore tan sura rembulan yayo kondisi tro yen rasa lagi mangkat dalu ora koyo marane ati kula ate paribasar tak turu ora bisa tak melek katone netro tak turu katon sajroning ati moga mari susah patah hati wong bakang joto so ayo gol megol cak jengene kuwi joget kabeh kudu iso joget ya iso joget tangane iso joget bokonge ya iso joget mripate ya iso joget rambute iso joget kono-kono bareng joget Puspa Jaran Dawu jalukane Puspa Waro Jaran Dawu ngono kok iso ya kuwi ya karek kono ramane dhewe mumpung anom ngudi saranan ning praja mumpung anom cah ngudi saranan ning praja wis kliwat yo lolo
Jogete rambute di ore-ore